warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Kepala Sekolah ingkang dahat kinurmatan, Bapak Ibu, Dwijo saha karyawan SMA Negeri Setunggal Banggul ingkang sinodasana sarta kanca-kanca ingkang kula tresnani. Monggo kula lan panjenengan sedaya sareng-sareng ngaturaken puja saha puji syukur dumateng ngarsanipun Gusti Allah ingkang Maha Mirah. Inggih awit kamirahipun kula lan panjenengan sedaya saged ngrawuhi wonten ing adicara pahargyan pangetan dinten Kartini ing wekdal menika. Bapak Kepala Sekolah, Bapak Ibu Dwijo saha karyawan SMA Negeri Setunggal Banggul saha kanca-kanca ingkang kula tresnani. Pangetan dinten Kartini wigatos saged tumrap kula saha panjenengan sedaya. Raden Ajeng Kartini utawi langkung leres Raden Ajoy Kartini Jepara 21 April 1879 Rembang 13 September 1929 sekawan. Punika satunggiling pahlawan nasional Republik Indonesia, panjenenganipun satunggiling wanita saha tokoh pendidikan Jawi. Raden Ajeng Kartini punika asalipun saking latar priyantun Jawi. Senajan panjenenganipun putri saking sasraningrat saking garwa ingkang sepuh piyambak. Nanging saking garwa ampil kala punika poligami punika limrah lan dipun anggap biasa kemawon. Kartini piyambak pirsa menawi prakawis punika ndadosaken risahipun saha pasulayan ing antawis anggota keluargawi. Dados piyambakipun boten sarujuk. Prakawis punika amargi piyambakipun nate sinau ing sekolah Walandi. Kartini miyos ing Jepara ing tanggal 21 April 1879. Panjenenganipun putri sanggaling priyantun Jawi, Bupati Jepara, Raden Mas Sosroningrat saking garwa ampil anami Ngasirah. Ngasirah punika larinipun Modirana utawi Ki Modirana. Miturut Pramedya Ananta Toer, Modirana punika satunggiling mandor pabrik gendhis ing Mayon Jepara. Satunggal sanesipun Kartini, Ngasirah ugi peputra Drs.R.M.P. Sosokartono 1870-1900 sekawan. Kangmas Kartini ingkang misuwur dados setunggiling ahli basa weton Universitas Leiden. Lajeng kaliyan garwa pajinipun Sosroningrat pinaringan putra 8 malih Raden Ajeng Kartini. Ibaratipun kados dene sekar ing tansah amba bergondo arum bangsa Indonesia. Labet-labetipun Raden Ajeng Kartini saestu luhur sanget tumrap kaum wanita. Langkung-langkung ing wekdal menika upaya ingkang dipun tindakaken Raden Ajeng Kartini saged ndadosaken kangge majengipun bangsa Indonesia ingkang kita tresnani menika. Bapak Kepala Sekolah, Bapak Ibu Dwijo saha kanca-kanca ingkang suka ing basuki. Panjang sampun dados kodratipun wanita limrah nggadahi raos ingkang kalangkung alus. Senajan mekaten greget ing manah tansah makantar pindho waja ngudi kautamen. Sadaya punika inggih awit saking pangaribawa lelabetipun Ibu Kartini ingkang sampun tumancep saha ngrembaka ing mohanipun wanita Indonesia. Kanthi mekaten menika sumangga para kadang putri sami saged nglajengaken gegayuhan tuwin lelabetipun Ibu Kartini ingkang luhur punika. Ingkang boten kenging dipunliwakaken inggih punika ingkang tansah ngudi jati diripun Putri Indonesia. Putri Indonesia ingkang prasaja mrantasi sedengan karya. Mugi-mugi saged kesah rukun, masinamat sih nisihan lan sami asih saha asuh. Cekak semanten atur kula bilih kathah lepatipun kula nyuwun agunging pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.